saya pokoknya orang tua lah untuk pertimbangannya orang banyak dan ya jadi uang itu dua nyalu sing jengene ngene nek cara ana mungkarun wa nakirun la tatof wa la tajad inna tatka batin billahi la ilaha illallah Muhammad rasulullah itu untuk orang hidup karena pengen ya cara Jawa ya Allah Gusti kula nyuwun dipun jagung agung malaikatmu karena akhir sewu cacahe nyuwun selamat sejani kula keturutan tebyake billahi. Ya, jadi Arab ini ku, Jawa ini ku. Nah, sampean kudu ngapal lo ngelmu wesi kurung mengenai dialani wong ben ora masuk wesi kurung ini ngelmu wesi kurung Arab, Jawa, Jawa, Jawa dikurung Arab ngelihatan Allah matujun dalik setan moro, setan mati, jal moro, jal mati jim moro, jim mati, doko moro, doko mati saking kersana Allah la ilaha illallah Muhammad rasulullah karena pengetan Allah matu junggali nyuwun keputusan Gusti Allah yang terbaik. Setan moro, setan mati, enggak ada setan mati, Mas. Mati pikirannya ora wani ganggu kalian jenengan. Maksud ya? Jalmo moro jal mati, jalmo ning menungso. Iya. Pamane sampai tenung wong isa ora masuk, disarati dagangane gen rapa iki isa ora mandi. Maksud ta? Iya. Jim moro jim mati, dogo moro dogo mati. Dogo waktu ini setan gak wani kali sampean yang dengar pun itu saking kersane Allah la ilaha illallah Muhammad rasulullah kabeh saka kersane Gusti Allah taala terus paring malih Jawa asli diwale ngoto bogomo ya jodho polo sadodo karacana ya tulak galak ini cara Jawa mandi ning bae ngoten pamane sampean di Jawa ana wong ora sida tenung wong ora mandi iso tau. Masa ta? Nusa Mas ya. Lah niku ngelmu Jawa sih diwale. Masa ta? Terus sampean nek wong dagang kudu ngelmu malih. Ngelmu pengklarisan. Buntala-buntala pupus tunggal siwalan ana Mas sapa kae sing duwe. Girang-girang satekaku gugu-gugu satekuku lungguku rangga cita pangucapku smarta luwen la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Iki kanggo wong dagang, kanggo wong nyalon apa wae. Nyalon petinggi, nyalon bupati, nyalon tentara, nyalon guru niku nganggo niku. Masuk? Karpe piye? Niku lho perjemahane. Buntala-buntala pupus tunggal siwalan ana Mas sapa kae sing duwe. Ngerti wet siwalan sampean? Nggih, tahu. Sing dalemnya kelapa. Iya. Sing airnya legen. Nah, legen. Kaya-kaya sampean karo garwane niki kaya-kaya menek tekan ngene Mamas Panasori gen duwe Mas kae. Nggih. Buntala-buntala pupus tunggal siwalan ana Mas sapa kae sing duwe. Kaya-kaya sampean menek tekan iki gen duwe Mas kae. Girang-girang sak tekaku sak tekane sampean mbak doke ngriki akeh wong seneng. Gugu-gugu sak teguku awak sehat digugu wong. Lungguku rangga cita disang pantes lungguhe ratu. Pangucapku semar taluwen pangucape kaya dewa kok semar. Oke. Okay? Terus mungkin nek kula aja ning ngangge raja jane ya. Tapi rajae sebutane Waliullah ngelmu pedhayangan. Sunan Kalijaga, Sunan Kudus, Sunan Bonang disebut. Sampeyan leler di desa mana disebut. Dan ya? Kenang apa? Dek raja dek disebut kabeh iku Sunan Kalijaga Waliullah yang terbaik waline wong Jawa. Sunan Kudus dunyane sing paling polake nek menawi iso kelembetan dunyane Kanjeng Sunan Kudus. Sunan Bonang ngelmune yang terbaik iku saka gurune Sunan Kalijaga. Masa ta? Nah, pedhayangan disebut utawa akal bakal. Lho sampean lahir cengir ning desane pun apik ya. Cara tentara utawa polisi hormat kali sing gawe desa niku wae. Masa ta? Nah, mut masa semua. Nah. Di tangan wani sendakap sulu tunggal ngembung pucuk grono nutupi babah nosong patokan dari Al-Qur'an karangane Kanjeng Sunan Kalijaga. Agama ini apa jenengan? Islam. Nah, dek wong Kristen wong Buddha lan raja tetep nganggo cara Islam. Oh. Nah, ya. Al-Qur'an niku ternyata ayate tahu Al-Qur'an ayate berapa? Ayat Qur'an 6666. Hebat ya. 6 jejer papat. Wong aja nganti ngilang kiblat papat. 5 pancer percaya nek Gusti Allah niku ada sing nyagak jagat iki mulane ramblong. Masa ta? Lah, sesubakir ngejogel Islam mesti gawe Al-Qur'an ngelaresan. Dan ya, tapi wali Allah
Sunan Kalijaga Wali Anyaran, orang ngerti ku Al-Qur'an, lu ngerti buku. Loh, saya subahke kejawa gelaresan nggawa buku. Semono gedhe niku nempung gati apa karepe piye kok anggere bengi diwaca dermemel. Terangane ini apa daru to maca kan ra iso wong Wali Jawa dadi anyaran lagi. Ki ambek ngitung lempiran, dicolong diitung. Lempirane diitung ternyata 606 lempir yang asli yang dibawa saya subahke gelaresan. Sunan Kalijaga Wali Wah Wali Jawa Ali Ramal diramal mbak 606 lembar kan 6 jajar telu dipengke 6 peng telu berapa? 18 angkanya siji kali walu jatai songo koi wali songo terus mendut pungkasan kali kawitan 6 peng 6 angkanya telu kali 6 jatai songo mali koi wali songo dawake menungso nih bulungannya songo nek diraja didokok nengkene itu kutu wani sendatep suluh tunggal ngembung pucuk ingrono nutupi babak no songo gak kena ambekan gak kena ngelurake apas dari belakang masa tak? Kutu wani sendatep suluh tunggal ngembung pucuk ingrono nutupi babak no songo patokan dari Al-Quran karangane Kanjeng Sunan Kalijaga maksud? Nah ini ku mbak. Nah niki kula sakabeh semanten mawon ngono kan badhe gebek mengke. Nggih, matur nuwun nggih. Sampun niki. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.